Aku melu. Aku melu. Iya ayo. Ayo tak cawe ayo. Ayo. Aku tadi. Iya. Aku tadi. Oh enggak. Ayo. Ayo bareng-bareng ayo. Ayo bareng-bareng ayo. Ayo bareng. Budal. Ayo cok budal. Oi, yo, as. Oh, hey. Lo. Apa lagi? Ayo. Jujur ayo. Wah, ziarah aku iki. Iya. Suara
nyata sajuru-juru ngayahi karya Karya ning raja tumlek bocah jatuh tali wonten
Bapak utawis menika Bapak Kepala Dinas utawi ingkang mewakili badhe nyuwun gambaripun sareng-sareng. Ganteng ora to? Gedruke ento mariki rupane asline kok ngopo. Ayo, baris coy. Marep rene. Ngono Baris ya, kono. iya. Iya. Ayo ngono kita, Yung. Iki diketokke gambare dipajang, Yung. Iya, Yung. Buka napa mboten Pak topengipun Pak? Yen ngapunten nika topeng ajeng buka napa ngoten niku Pak? Oh ngoten men ketok asline dinggo. Alah kok ngono ki tono manen to mari iki. Oh, niki fotografer malah teng mriki Pak. Loh. Duduk aja nganone butane gogok nek buta ki ya gogok. Senajan ora tata. Bapak Kepala Dinas men belakangnya men ketok. Jongkok yang depan duduk. Nah. Duduk anak-anak. Oh 3-3. Pak Badi ketuane Pak Silah tengah-tengah men ketok kaya Aki Sutomo. Fotone ndi Kang Wit? HP-ne. Oh. Oke Kang Badi wis ana sing tunggu juga. YouTuber, oh ana YouTuber spesial kok Kang Badi. Ya. Gaya bebas ra Mas. Oh nak buta ki senengane bebas. Yo butane gaya bebas. Arep berakot para wong ketuane diremuk nang ngarepe iki yo. Bareng-bareng. Mas tumbas, Mas. Bon, oke. Matur suwun. Aturun Pak nggih. Turun nggih Pak nggih. Ngatur-atur Pak nang ajeng kondur. Yo, saiki papan meneh nang ngarep kono baline nggon mau ning ndi? Neruske gaweane men rampung. Yo, katir-katir santai wae. Langsung mondil. Kotar katir rawowo. Pancen ala katir. Kok gila apa, Dri? Yo. Sugeng kondur kagem Bapak Kepala Dinas ugi stafipun mugi rahayu wilujeng ngantos soang-soang maturun agenipun rawuh wonten mriki menawi wonten lepatipun saking kadang-kadang lumantar kala nyuwun sagunging samudra bangsawi matur nuwun. Ayo wis bengi wis wektune genti dina dan swadya. Ayo bali bareng-bareng ayo. Tua
iya iya. Oh oi, oh oi. Yo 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 yo. Tua yo yo. Tua yo yo. Tua yo yo. Ayo, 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 ayo. Look, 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 look. Iya, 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 iya. Ayo Kang Layu nyanyi bareng-bareng karo Kang Ipul. Ayo, Pul, ayo, Pul. Abrol, abrol, ayo. Yo, ayo, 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 ayo. Yo, oh, yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.